Gimana tempatnya kalian dipun kumuli sindur kayak kawin jadwal petak ampin. Petak minumatin bapak abin minumatin biu. Boboten ngajeng tempatnya kali ing ngarsa Sumtlodo. Tempatnya kali wonten sate kala Ibu Madya bangun karsa. Kanggene demi wonten wingko tempatnya kali itu Urihan Dayani. Lonang samya lumaksana sareng tumuju wonten sasarengga kembar besaran kembar saben manunggal tempat kali tumuju bapa tingkat tresna tumuju alami bebeta saged agung lan wibawa kalau menurut sampun disitu sampun didudukan bakal Allah dibarakaken wong tuwamu nglahirno nyegolano ngrayatno utawi kabeh tutuna barang Allah dibarakaken wis kewajibane ya nduk ya mboten apa-apa ya kalau sampun disindur sampun didudukan barang Allah dibarakaken mugi-mugi kawula saged nglampahi titah jenengan nglampahi titah ingkang akarya jagat saged rumat anak putu pitung turunan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah gemah ripah jinawi tata tetep ora harjo sebelumnya dicara sinduran yang sebagai cara pribadi cara pangkon timpang kepada bapak suatu kepaduan wonten sasamika teman kali jemdiko Roro Ayu Nurul Alfiatur Rahmah ugi kalian dan Mas Muhammad Aziz Rafiandu kepada legah wonten suku dapat bapak kanan ugi